Apa? Kok inggih? Kelersan sangat kula maksih nyawisaken pisang ijem. Nggo sapa wong ayu? Badhe kula nggih ndulang jabang bayi. Wah, iya. Ya. Tamanono ya. Ning sing luwe iku ora mung bayine tok. Mangke gentosan. Ayo. Nyawa tak parono. Kok ya nangis ya kok ya ora anakku ya. Piyo. Nyawa tak parono. Kula menika menawi sampun tresno dhateng paduka nggih kedah. Tresno kalian anak paduka. Lah iya ngono. Lan besok nang ndi kowe ya aja nganti keri, anakmu ya jaen. Margen kowe tinggal tak tinggal sak nggon-nggon iki sing ngreksa ki anakmu kuwi ora ono apa-apa ra ngono ta. Yang wajan ya mbah merawut jabang bayi ayo anakku tangisewe ya romo entek piro gedang sih tanggung dulang kuwi namung walu jabang bayi kok entek gedang walu loh. Tok gonyang di. Badhe kula tilemaken wonten bandulan. Kula sampun nyasmitani para inyo sados. Ndamelaken bandulan dipun iyun wonten riku mangira. Jabang bayi mboten rewel syukur. Dadi kuwi nresnani jabang bayi mau rasane padha karo tresna marang aku. Inggih. Sampun kelampan kula tresna dhateng jabang bayi syukur. Nanging dereng kelampan angin kula tresna dhateng paduka. Kowe lha iki. Piye iki ya? Ngene ya. Aku gelem tok bedhel. Yen aku tok anggap goroh ya. Dina iki aku lagi nglakoni tapa ngrame. Tetulung wae marang sapa kang lagi nandang ribet. Yang nganti ucapku goroh. Muga-muga disambero pratundha tak lakoni. Para kakung menika adaan kok mesti gampil sepoto iki. Menapa menehi menika kula mireng sepoto menika kedah pitados dhateng paduka. Lho, aku ora kepengin tok pitaya. Mung ukuraning wong iki mandi-mandi ning pangucap ora kaya ucape dhuwit-dhuwit babakan sepoto. Inggih. Iki sampun mboten kersa. Namung kok sampun lungset nggih agemipun nyamping. Ayo suwe. Budal saka atas angin sak yen iki aku yo ora salin. Yen ora blumbang aku mandek
nyamping iki tak pasuh. Wis tak pe, tak agemane. Mula teng kluntung tanpa wira niki. Ing mriku wonten nyamping ing sampun kula wiru kakung. Mendi? Telak wonten ing patenggan kula. Sabuk stritiben kok diagem. Jane ya risih aku, aku sabuk ayang niki. Agemipun tanela ing sampun risak. Heeh, anjen. Mereka wonten. Lho apa cukup tanggo? Mereka agem-agemanipun Kanjeng Rama nalika maksih muda. Ngendi tanggone? Mulane kula aturi ngetutaken lampah kula. Wah iya. Ning ngene ya, Yayi. Wis mengko pun Kakang rasuk busana, tumuli pamit luwih dhisik. Borong nggon manggula pentah jabang bayi mengko rampung gawe tak baleni ana negara Timpurusa. Mangke gampil Kakang. Raden Kumbayana tinandhak astane dening Dewi Kerpi. Jamang karucat, sumping rinucat, kalung rinucat, gelang rinucat, sesupe rinucat, sabuk rinucat, nyamping rinucat, samukawis rinucat. Kakantosan busana kang sarwaya diluhung. Mapan sak nyatane peki ing warna Bambang Kumbayana ora jeneng muka. Lamun brantaning panggalih Dewi Kerpi basantan kena ing ampah. Awit saking jerenge ngraos asmara kaya nganti bledhak-bledhakna dada. Kami ulasin Bambang Kumbayana mulet marang tingkaing Dewi Kerpi. Dangu-dangu rebah bepeteng ngasmoro tersno. Dangu-dangu rebah bepeteng ngasmoro tersno. Druning ratri datan minuwus. Ratri niwus larut. Kapileng swantening sawung kaluruk melung tumeling hamelungi. Gerakapan Sang Kumbayana. Lononan tenyemandap saking pasarian. Matrapake busana malih. Laju mijiling palataran nalika semana gagat tindang wantinipun. Panendrane garwaku Yayi Kerpi yo mungkin rasane wong kang kabonteng rasa katresnan nganti ora eling penandang kang nedeng tak lakoni sakola aku eling yen biyen aku tau duwe ruang tunggal sak peguren jenenge Sucitra yo ora kleru. Ujaring sambiwara warta binandunging karna yen to Sucitra dina iki.
mapan ing negara Pantro Radio. Muga-muga sawata paring marga ingkang prayoga. Mbon kepengin ketemu karo pemitran ku ngaran Sucitra. Tumuli bisa kasembadan. Kurung rembuyung rawe-rawering rawan koro taruturi ing arandan kundang dendeng dendeng sesandeng dongadungan kudi mango kekancangan tindaknya Bambang Kumbayana ing cipta daya-daya tumuli prapten gari Pantro Radio. Sinigeg ing marga ingkang lumaksana nahan gentos kang tinarita. Pangdhawuh lenggan tetela mengkeraken ing reh karamean.
babae mlayoni judul anusuli Pundita kang jenetr mangke lah punika ing negari Pantala Radya. Nagari Pantala Radya ing ngune kedaton ing Prabu Gandabayu. Dining mangke sinten tengkeng gumantos kanarendran. Putra mantu satrio saking atas sangin kasih Raden Sucitra Wusnya Dahuk lan Dewi Gandawati Agrar Kanarindran adu juluk Prabu Drupada Ya Prabu Yatmasena Prayoto satunggaling Narendra ingkang anggung anengaken ambek para marta berbudi pawalaksana lire berbidu mangkono agung denya paring dana angge kandhar saben dina lire kang Balaksana netepi pangandika ora jeneng moka yen to saisining praja Pantala Radya kang ana mung tetunggalan lahir batos sami-sami ngangkat pakaryaning negari tepi ngraos tetengilan nuduri sajuga Nata Pantala Prabu Drupada miyosini ukang tinggil binata-rata sinten ta ingkang kaparing ayun lah punika rayi kaipe kadang tarunanipun Dewi Gandawati satriya ing waringin jajar aku kasih Raden Gandamana. Pranyata satriya sura sakti dayeng palugon. Trep lamun dadi bebeteng pangayomaning nagari Pantala Radya. Mila selawasing negari Pantala dereng nate kedatengan parang muka. Tingak kaladuk mengak truning penggalih Prabu Drupada. Anampi swanipun ingkang rayi Raden Gandamana awis tinggal rengu ing pasemon. Mula kupu ing awitra anggung retaketake.
Patung katrenga momong mamangon manah rahayu ayo nokeng tano Yayi Haryo Gondomono. Kula koko Prabu wonten pengendiku ingkang adau. Rada sabaro sawetara. Nyang di parane mung kudu kedadean. Saknyatane pun kakang jemeneng Narendra ing negara Pantra Radya iki dudu sak mesthine dalaran sawargi Rama Prabu Gandabayu kagungan putra kakung yaiku Si Adi banget elok lan muka yen to putra kakung ora pinaringan kalenggan kanarindran malah tumiba marang putrane mantu. Sekawit pun kakang mus ora nyendikani kaya dening kang kadhawake dening sawargi Rama Prabu Gandabayu ora ana kang tak anggo dasar kedoba dumadine Si Adi sak mesthine yen to lumungsur ke prabaning Rama. Ing ngune Si Adi uga matur ngersane Kanjeng Rama Prabu. Yen to keduga ngrilakake
kalenggahan kanarendran ing negara Panturadya. Upamane wong lungguh pun kakang srek ora sesak nanging lagi jeneng trep. Luwe-luwe bareng siadi tinimbalan ana ngersane Kakang Prabu Pandhu Dewanata ana ing negara Ngastina. Siadi Sri Kabagya sinengkake ngaluhur pinaringan pangkat Sang Wadana Mantri Patih Pangarsaning Praja. Upama wong tumingal pun kakang ora rungeh. Ana sawetara ingkang tansah tuwuh rasa pitakonan. Bareng pun kakang nyumurupi entos yadi. Dungkap pirang-pirang marsa bali marang Panturadya. Seleh nggone siadi ngembani kelungguhan Patih negara Ngastina. Nadyan saknyatane Kakang Prabu Pandhu wis seda. Mung senadyan ora ana pangucike siadi pun kakang wis krasa. Yen to mengko sadurunge surup surya pun kakang saguh mudhun saka dampar. Sinar tan masrahake piageming kaprajan marang siadi. Siadi ing kudu tumuli hang lenggahe dampar negara Pantara. Jumeneng Narendra mengku praja mangreh wadya. Duh. Koko Prabu. Priye yayi? Mbok menawi tebih kalian ingkang paduka dawaken wontenipun kula tumunter wangsul ing negari Panturadya. Mboten badhe anggege mangsa anggelak wanti. Anggen paduka jeneng Narendra ing negari Panturadya cersamu kawis wau. Pri paduka pun Kuntamana lair terus ing batos. Anggenipun masrahaken sawetahipun negari Panturadya. Dina wontenipun kula mboten wangsul ing negari Ngastina. Kedawi kula sampun ketalan pangayoman. Wonten negari Ngastina menika gesang kula bebasan antik-antik putuke ngeri. Mengko dhisik. Iya sanadyan siadi ora sumungkem marang pepadane Koko Prabu Pandhu nanging siadi kudu eling. Yen to derbi jejibahan kudu amomong marang putra-putrane Kakang Prabu Pandhu yaiku para Pandhawa. Pandhanipun dahat kelurahan timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging kauninganmu menawi kula nindakaken kados ing paduka dawaken. Kulo menika satunggaling satria ingkang delap kamukten. Kulo satunggaling satria ingkang delap kamukten. Menggah ingkang dados dalaranipun. Nalika perang ageng. Nagari Ngastina mengsah laning pringgondani. Kulo kelampahan. Ngindangaken pinten-pinten ewu. Wadyaling Prabu Trembuku nanging boten semarep sangkaning bilai. Anggen kulo mumpat ketemplung yang leluweng. Kulo tinablek dening sira ingkang ageng-ageng. Kulo boten ngrasa gesang namung anggepta pejah. Nanging pejah dening sumanding. Katitik kula saged dipun pitulungi dening salah setunggaling Brahmana ingkang apeparep
Arsi landak sito. Kandi dasar Kakang Mas Yomo Widuro kapundhut putra mantu dining begawan landak sito. Sasampunipun kula mentas saking kadruakan dining Kakang Mas Yomo Widuro kula dipun kanthi sawaning negari Ngastina. Sadèrèngipun kula ngabiyantu ing ngersanipun Kakang Prabu Pandhu. Langkung rumiyin. Aryo sumbaning matur bilih. Kula dipun anggap satunggaling satriya ingkang mangrutingal. Dipun kabaraken menawi kula wau mboten kaluweng nanging malik tingal. Tumut porwadi ing pringgondani. Amargi kapilut dening pangimbing-imbing wujudipun Raja Brana. Ngantos kesupen pilih kula ngabiyantu ing ngersanipun Kakang Prabu Pandhu. Haryo sumban kula tempalani mboten nginten pilih perkawis menika dados tetukanipun Kakang Prabu Pandhu. Nadyan kula mboten dipun tundung nanging Kakang Prabu Pandhu ngendika pilih negari Ngastina badhe dados bumi wisa menawi kula linanggengaken mapan ing ngriku. Mula kanthi murang trap sila kula tumuntel wangsul ing negari Pantara Radya. Lagu kuting kula kaleng sani mau pinara sapta kula mboten kepengin nang ukrek-ukrek kawibawan patuko Kanjeng Koko Prabu. Ketawi awit saking lumutun ringsih Kanjeng Rama Prabu Gondo Bayu. Dateng paduka Kakang Prabu Drupada ugi anggen paduka jeneng Narendra menika dipun sengkuyung dening para nayaka. Dipun rujuki dening para kawula. Wontenipun kula wangsul ing abiyantara. Sawangsul kula saking negari Ngastina. Mugi-mugi Kakang Prabu anganggepa dateng kula menika tetep badhe tumut-tumut angayomi kayuwananipun negari Pantara Radya Semarambah para kawula tasih. Kula syukur mangayu bagus. Luput saka panduga yen ngono. Muga-muga capek siadi mau aja mung kandhek kanggo teteles lati nanging hanruso ing sanubari. Mugi-mugi saged ngestokaken menapa ing paduka dawuhaken. Tana samar pamoring suksmo sinuksmo yo winah yo ing sepi sini pentelenging kalabu pambukan ing warono talen saking liap layap pengaloyok dawak tubuh kismantun tenya wawan pengendika Prabu Drupada sumawana kena patih Gandamana ya Raden Sura Gandamana kedherekan ning pesuwanan jawi wiyak sagung para sumewa arpepeh-arpepeh kaya soto matarangan suwaning rikana patih tresna kaitu.
kang mawe kandrung sabarang katulur. Terus toke itu kulun wonten pengendiku yang ada kanjeng sinuun. Apa kang agawe gedering pesuanan jobo? Mboten wonten kudu ngarapan dengan wirado ingkang medhot saking wantilan. Para ingkang sami semewa dipun kagetaken dening wonten salah satunggaling satriya dateng tanpa dipun undang. Anggota lanyo-lanyo tansah nyebat asma paduka ingkang sinuwun. Najan mung salwangsul para kawula sampun sami amambengi. Sampun ngantos ngucap kadi dene ingkang pun ucapaken tiyang wau parandene saya ndodro. Ketinggalan ewak-ewakaken. Leganing manah menawi sampun kelamparan abiyantur yang ngerso paduka ingkang sinuwun. Bilah Gantamana wonten dawuh. Sopo kae yen bisa elingno ya. Aja gawe geger yen bisa elingno borong. Nggon nindakake prakara iki kanthen ana kawicaksanan. Semono nalika padha-padha nang atas angin. Sucitra. Sucitra. Lha kok jebul blero nalarmu? Nalika isih padha muda tumaruna. Renteng-renteng arah runtungan. Ngalor kidul wong loro tinemune bareng kabare dadi ratu ana kene. Diundang kancane kok ora ubah ora mosik, ngedang-ngedang ana setinggil. Sucitra. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Aku kadang IP kapernah taruna dening Koko Prabu Drupadaranku Gantamana. Aku ora kepengen tepung karo IP-ne. Kowe kepengen ngerti aku ora? Kowe iki sapa? Atma Jendra ngatas angin, putra Prabu Baratwaja. Kasihku Raden ya Bambang Kumbayana.
terkaku mrene apa bener kene nang bocah kok ngatas angin jenenge Susitra. Dipek mantu karo Prabu Gandabayo bener ya. Aku ngarepno tak ketemu ya, kae kancaku. Ngono. Sucitra ora ana kang ana Prabu Drupada. Mbah ora idep. Aku kepengin golek Sucitra. Yen nyatane kowe ngaku sawijining anak ratu gene ora ngerti tatanan. Sing tak anggap ora ngerti tatanan perkara kang ndi? Mergake kowe ngucap apa? Yen ana negaramu ngatas angin kono, yen ana tamu bakal suwan ngersaning Narendra mau tarane piye? Kudu luwe dhisik cecara. Metu pirang-pirang penjagan. Ana apa kowe tanpa nganggo trapsila, bengok-bengok jelih-jelih. Kaya bengoki baturmu, kawrono nadyan biyen kanca. Nanging mangsa kelunggan iki Raden Sucitra wis Sri Kabagya sinengkake ngaluhur kajenengake Narendra ing negara Pantura radi dijuluk Prabu Drupada kuwi dudu remboku. Kuwi dudu remboku. Tatanan tetep tatanan, nanging yen to Prabu Drupada ya Sucitra mangerti sing teko aku kira-kira tanpa ngliwati sapa-sapa mesti bisa ditampa. Bisa ditampa. Ora tetak ngliwati. Sing jaga wong pira? Apa kudu aku nulis ana ngendi? Ana buku-buku tamu ning mah. Aku mah amarga kuwi kancaku. Pranatan ing Pantala mengkene, ora rawas anak kadang pawong mitra. Sapa wae kang bakal suwan ngersaning ratu Gustiku? Kudu nuhoni pranatan kang wongsana. Aku wit mau wis ngucap pranatan tetep pranatan. Ning ora ngerti to? Sucitra iki kancaku. Sucitra iki kancaku. Bali nggih kandakno nggih. Bali kandakno. Pondho ngene ya, yen kowe digoleki kancamu jenenge Bambang Kumbayana. Mung ora mudhun saka dampar ora gedangkrang kaya ngono kae. Pondho gage. Pondho. Ora suta ora sudi aku nglarapake menungso kang tani deping tata. Sing ora hidup tata iki aku apa kowe? Sing tak anggap ora hidup tata kowe, sing ora tata kowe. Kowe sing ora tata. Pantura radya ki negaramu. Luwe-luwe negaramu. Ing atas suku satriya ngetekan tamu gedhe ning tata kramamu nganti tekan ngendi? Dadi tamu kuwi mung tok gusah kaya ngene kuwi to. Ora kok ngusah nanging kowe kudu netepi peranatan kang wis ana. Tatanan mulak ya yen liyane karo kanca. Ora. Nadyan piye wae karepmu aku ora bakal menehi palilah. Loh, kowe lha arep nyobar Kumbayana ya? Arep nyobar Kumbayana. Moka kowe durung tau krungu kondangku jaman ana ngatas angin. Ora kena mambu sumbar Kumbayana. Kowe mumpung durung tak polo gantang lho. Sak karepmu tak ladeni. Oh, lha wingi kepengin kuwirangan ya. Yeah.
senadyan amung sinangga lomba dening Raden Kandamana. Bambang Kumbayana kinethok karosane waringuten pandange. Palandene mboten mantra-mantra tumimbang yen tanding Sang Kandamana saged karingkus tangane kekalih. Tinandak pinanting denumbelake denuntalake. Tinekak jejanggane denuntir tangane. Tinulek netrane rinumpal wajane. Pinodeng podeng bebaune. Pinenyet penyet granane. Asambat kaya grantang. Bubrah budayane nganggo Sang Kandamana. Mas Paus Prabu Drwada kapang kapang mandhap saking sitinggil angrapu kang samya pasulayan. Kandamana, Kandamana, elingo yai, elingo, yang menika sanget anggenipun murang toto, sapa ta iki? Ngaken satriya saking atas angin, nami Bambang Kumbayana. Wela salah. Iki pemitranku, Kandamana. Nadyan katena sanget anggenipun murang toto, wela salah. Isana. Kisana. Aduh. Kentas mana kenya. Manyar, manyar. Weh, Sucitra. Iya. Aku gak pernah nom. Ora pangling sariramu iku Kakang Kumbayana. Iya. Adimu ora toto ngajar wong sak gelem-gelem. Sekarang duning badanku dirusak. Sekawit wujudku bagus nganti kaya mengkini. Orang ini mau banget rasanya ngatiku. Harta adul-adul ke dewa. Ya. Kakang Kumbayana. Apa Sucitra? Kawrono kakang. Yen to sariramu nimbali aku. Ojo Sucitra nanging. Aku wis gelar kanarindran. Jejuluk Prabu Drupada. Lan piro-piro gede ning kluputane adiku Ipe si Kandamana. Si kakang tak jaluk supaya keparengo ngluberake samudra pangaksama. Ora bakal aku menehi pangapura ya. Aku rumangsa diwirang-wirangke dening adimu si Kandamana. Aku rumangsa digawe serik dibubrah butayane nganggaku. Ora mandeg semene. Aku kepengen genti males wirang marang adimu si Kandamana. Aduh, kakang. Elingo yo kakang. Aku sumitramu kakang, ora idep. Nanten kowe kontor wangku nyatane kowe ora bisa nuturi marang adimu Ipe. Muga-muga pandaluk kang mengkene temuni besak bisa kasembadan. Nganggo cara piye? Ora lega rasane ngati kowe durung kelakon aku males wirang marang si Kandamana. Kandamana, kula Paka Prabu, pakartiagan kang tanpa paniti priksa iku adaan kliru. Yunajan kaya ngapa karosane si Kumbayana yen to nandhingi si adi ora mantra-mantra tumimbang. Besok meneh nggunakno petung ya yai. Ih, nyuwun pangapunten. Thank you.
ngeroso madangi jagat tuk mungup mungupaneng saputak ing bukir marbabak bang semirat neng soroting suryo megolan gunung gunung memberang drio Bambang Kumboyono keplantrang plantrang kedelarung delarung kesang turut wono esin yang mana dereng legoyen dereng kelampan males wirang marang sang Gondomono mereng pagedonganipun si Druno meguru marang Pandhita Ngulandara ingkang enguni nate dipun guloni dening Prabu Baratmaja. Anenggih Rama Parasu ya Sang Rama Bhargawa. Wus nyawinelek ing pangawikan. Samukawis ngelmu akalembat kalebet olah Parastra. Resi Druna bebasan denyolah Parastra jagat tanpa timbang. Nadyan manah karo mungkur nanging selawase boten nate kepleset awis saking panggulawen tair si Parasu. Wis rampung dene mengguru. Untating papan kono ledya ngampara Angulandara wauta. Mangsuli kondo kang ana Puraya Gung Nagari Ngastina. Anenggih Sang Adipati Drestarastra. Animbali Pandhawa Kurawa pepak Sinaraja sawiji tarana ketidir kalebet Dewi Gendari lan Dewi Kunti. Thank you.
Bocah ning yaning telaga kacilangit mambang kang pas wulan upamaneka Wintang toyo kusumayana sumawur lumrangte kang sari pindo jalan do dari kulo sangat dipati Sengguni wis ngadep. Ampun, Nono. Sengguni. Ngonten ngendi kowe ngadep Kakang Adipati? Anak-anakmu Kurawa wis sebo kabeh. Lih. Sampun sami semewa namung ngentosi. Ya sing pangandika waduka Kakang Adipati, kula wirja kapitana nggir. Kula wonten pengendi kowe ngadep. Ojo-ojo kalawan pun Rama. Lungguh mukulup. Ngestakaken dawuh Kunti. Ngonten pengendi kowe ngadhep.